ya kayak anu. Iya. Apa yo panjang ini ya? Kampasnya koyo entek ngono. Oh, ranjau nyeteli kurang. Jeru ngono tok. Ora jeru ya, dijek ora gelem atek mandek. Yo di servis nih. Iso ape bujang jaja tak teko alek benda ini angel aku penak. Iso ae. Watire engko omong ku dikira kon dandani engko lek iso kan arep bujang kan. Lere motor sing mburi ngono ayah iso. Lere mobil ndak roh alat ya.